mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapak gurune, nganggep aku ki bapakne. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati Durna ora ana ing bakal wani tumandang utawa njotosi karo Bagawan Durna. Tentrem uripku ner ing Sambikala cinakena kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Antasena ora maju-maju. Wega Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumbere sapa? Antasena. Sumbere sapa? Malah nangis. Pripun Kakang? Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Demate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampi Sunan Prabu Darawati supaya nyuwun priksa wonten wiludrungipun gandhek Malela Watu Cami. Nggih. Sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu kula. Nata Ndarawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Ndarawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Ndarawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng mriku niku ana Sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga diwangi karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Ndarawati. Lah kok ora ngerti sangkan paning bilai Brus. Brus niku Sencaki jotos kula. Kula kontal nganti tekan jaban pendopo negara Ngamarta. Krekel-krekel. Ajeng tangi tubruk Sencaki diajar. Mboten sah nangis. Ora nangis piye ora. Ditanya wong kok ora nangis. Kurawa diketake barengipun Setyaki dadi palang Setyaki dundurke kula ping madu arep karo Nata Ndarawati aja kula nyuwun suni priksa teng pundi gandheng Malela Watu Cami. Oh nggih nggih kudu menang Kurawa. Lho kok kudu menang pripun? Kurawa niku durung karo iso menang pun pokoke diketake Dipati. Nggih ngestoke dawuh Kakang Mrembat. Setyaki Kartomarmo, aku ngerti yen kowe bakal milani karo Begawan Durna. Kurawa aja maju ijen krubuta legane atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene marakaning patimu gletho ndasmu mati selawase urip arep.
kaca Siwa Surtayu aja gawe geger negara Ngamarta aku kut jagate negara Ngamarta mati wah biar wah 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 Turjo wah mati kowe wah waduh ireh kowe mau maju mempeng sing tok goleki sapa cencaki ketemune gendone mula aku melayu bae perang rasa milih-milih mungsuh weh nah aku ya milih aku cocok kalau mungsuhku aku ya milih no maca aku muncul Antaséna jelas kalah yakin cumpah arep kalah nek wong wani maju perang kudu wani ndadaki perkara yo kowe apa aku sing tekaning pati Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta anak-anak Pandhawa sing ora trima wadhe bali ora nek aku bali nek aku ning kula liyane ora bali maca aku bali dhewe engko dikelola kompak terus ya pelang ora ketang delo-delo mungsuhe aku lawani terus sing tok karepe musuh sapa liyane kowe ya iki caya abot liyane Gatotkaca lah liyane Gatotkaca karo Antaséna aku yakin cuma nek kemluk kaca dialog Gatotkaca aku gak yakin lumangsa aku kok musuhe abot-abot iki Pak Dikersaripun mengsah sinten nek ana cek wedok wah piye kelemon aku lha pate seneng karo cen lemu-lemu ngewuhke kok sampean yo wis aku wae rasa dadak golek solo tiban tangan jeblok silamu nyo tibano aku kena tangane Pak Dewu Durmagati gletak meguru karo kowe 20 taun wo aja combong aja umuk wong kibil ngapa wong libil kibil wong kibil bakal kejungkil sing dadi nyatane pecah dadamu nyo wis dan sing seru iki wis celo ora krasa sing kudu menungso iki dapulmu ume diantem iki caula-ulane kowe gletak lha kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngino banget karo aku kena aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho hah nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati nyo Gage aku tok antem tekandeng pati trimo ora dadi Kulawa ayo aja raca dadak wige-wige aja lagu-lagu dis ngono wis modal mbok ben urip doyak-oyak utang kok modal ya ben sing gedhe pangapunmu ya Pak De sing gedhe pangapunmu tak ngapura aku mati dijual gak ke anakku Antaséna anake Werkudara malemku tanpa pepindhan mula dadi wong ora sok gleleng aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durmagati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antaséna iki cakahe wis edan apa ya lah ngandel ora diantem pisan gletak kok Dur urip apa mati le urip gene iso wangsulan setengah mati man
urip ning setengah mati. Heeh. Mbok duripke meneh wis la ico. Waduh. Aduh. Waduh. Wah. Piye, maju po? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sapa sing arep maju? Watak tidak. Citrasi. Nggih, Man. Maju po. Ngomong suwe. Antasenana, Gatotkaca, Antarjana, Setyaki ana. Wedyan. Wani karo sapa? Aku wedi kabeh. Aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku. Ora ketang sedhela maju le, nggo netepi kewajiban. Kuku ora terus menggaman. Susu Suramrata, Jayamrata imbang yen pepo-pojo-pojo. Nek Kartomarma Surtayu Satama Durmagati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipepapandang sebelah mata. Mang tonton, Man. Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedheping paningal sisirahe ora tak jangken teng ngarepe sampean. Trima kukut jejeg jagat kula. Iya ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tua lho. Lho, wong tua. Mamang tonton. Labrake sampean. Wong Sorja. Antarja kok wong Sorja? Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Idyan mboten nginten menawi Pak Dicitraksi dalu menika ngedapi-dapi. Apa panjang? Sasa ora-orane aku wis meguru nene Mak Irot. Mula titik natah mendat jiji nara meter. Kowe nyoba tangane Citraksi. Mula tibano mamati dening aku. Potare. Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kowe sapa? Lha kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengin tak sisirnake? Padha karo perjuangan. Gosek ta. Wong maju perang kok sliliden. Kan. Hah? Malah guyu. Piye, Jadi? Sampeyan weruh tandang kula. Heeh. Sesentyaki kula tantang dheweke pucet kula juyotos. Kuku kula jambak, kula tendang. Kula joget sampeyan weruh. Weruh. Aku ya gumun kowe saploke nane Mak Erot kok glelengmu ora jamak-jamak. Kekuatan, Man. Ha iya. Bar kuwi babar niku Gatotkaca. Le kowe rasa melu-melu kowe bayi wingi sore. Padhe kula tri mundur dengkulku melocot. Yes. Gatotkaca kula tonyo ambruk. Oh. Kula jambak kula tendang. Jil.
Sing ketiga. Heeh. Anake werku terus mbarep niku sapa jenenge? Antarja. Nah, Antarja metu saka bumi jedul. Arep ngopo le melu antem dasmu, Des. Cacan rambutnya tendang dia kontal. Saka kadohan Antasena niku weruh kula mlayu man. Oh, kuku kula ya. Lah iya. Ilang Antasena kono wong wedok lumu banget. Mendelik matane. Kowe sapa kowe? Kowe dudu Kurawa, kowe dudu Pandhawa, kowe dudu anak-anak Pandhawa. Lah kok kowe maju perang. Kuku kula rung ngomong wis didupak dada kula. Cies. Wonten mrai kula cies candak bangkan kula banting kene ngebuk. Brek. Tele-telete kula. Tele-tele. Ora kebablasen sak huruf. Tele-tele, Dene rasa. Tele-tele mangga. Barang kula kene kula awak kula diangkat set. Terus ngerti-ngerti mak slep. Kula setengah mati niku. Setengah semaput ning cangkem kula isih iso ngrasake. Kula ngoten kaya enak. Terus kula mempeng paman nun. Bareng entek kula ditendang. Dia rekane arep sijine. Nek riko ngomong, "Hes. Iki dienggo sengkune." Ngoten niku. Iki ra omong kosong lho iki. Tenan. Saestu. Mang bokteke. Nek nganti ngapus tak kepruk watu sirahmu. Ki mumpung aku haus lho iki. Mang bokteke nang mboten mang tembung dhewe. Asli muni ngoten niku mbok kula yang arang apa sih mbok sumpah. Ajeng kula sijine ajeng kula cekel niku ditamplek tangan kula. Iki nggo sengkuni ngono. Tangan sampean dinyanyi man. Iya. Dangane mulih nang Plasa Jenar. Mbok ya gliyak-gliyak. Ngowo. Berak-berik mripate. Ngopo? Arep genahke. Genahke opo? Senang. Jarene lho. Jarene opo? Jarene iki sing dicinggo aku. Sing aku. Apakah betul? Wani kerasani gedene grai ketok guluku. Maju tendang mutar. Ora masalah tendang kok. Kuwi sidong aku apa ora? Nek ora aku tak mulai. Setan rata-rata tuwekan ora golek dalan becik, golek dalan sisa penae dhewe. Seger man, seger ndasmu. Oh cebleng ya. Ngapusi wong gerang Kakang Penemban Durna pripun. Panos maning jajaran Sukertaning Bawana iblis anak. Oh, Setyaki ora pisan ora pindho kowe dak sia karo Bagawan Durna. Kowe gawe cintrangane Bagawan Durna. Sagedakan iki kowe iso nambani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe Setyaki Barat.
Ngapa, Lek? Belajar kula nggih. Kok mlayu ngapa? Durna culika. Culikane ngasta Kyai Cundamanik. Monggo menika pusaka digdaya, menika pusaka ngedap-edapi. Terus kula ajri. Ngene wae. Aku tak takon karo kowe jujur ya, Lek. Iya. Jane sing tok ajab ki ngopo to? Jane nek ora sang nganggo ngajar Durna iki jane ora apa-apa. Ning kula menika gedeng nggih. Kula menika ndek pekareman ketemu Durna kudu njejeki raine. Terus ning sakmenika beto Kyai Cundamanik. Dereng marem menawi dereng jiwatosi raine Begawan Durna. Ngene wae. Cundamanik kae engko tak rebute, aku tak mlebu njero bumi. Ngene Durna wis ra nggawa Cundamanik ajaran sapole ning kula ajri. Wedine menawi dipun rencangi ingkang Rama. Bapak Werkudara apa? Nggih. Mengko digawe srana bapak menjeleh le nglabuhi Durna. Carane pokoke manut aku. Oh iki ngisaken dawuh. Kowe ngadeg nang kene aku tak ambes bumi nek durung tekan aku tak ning burine Begawan Durna, Cundamanik tak jupuke kolonen. Oh iki. Estu lho tenan rasa kuwatir. Daya sekti kalintang jayaning perang. Ngaku aku pire tanding boboting yuda niku ora bakal menang karo Begawan Durna. Apa kira-kira kuat nadahi Kyai Cundamanik? Oh, sencake aja gembira sirahmu gleleng pacakmu Gusti Setyaki. Kyai Cundamanik iki tanake gunung jugruk segara asap. Nek mengko andamu wis bakal tekaning mati. Ora bakal aku mundur jangka. Lho, kowe wani nadahi Kyai Cundamanik? Sing tawedene apamu? Babuk. Lakon cocok Kyai Cundamanik ora tinjau akhirat. Aja tundang Begawan Durna. Iki mereka nanti antasena senyala anggepe kowe ngajar karo Durna kuwi wis menangan Setyaki ha wis dadi wong dokjeng ha kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Canda karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuwandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Aja mbok anggap aku wong loro sauton telu saurupan. Nadan Werkudara kuwi wong Pandhawane dheweke. Wah, Setyaki tak dugang modar glundung glundung kok isih lara aku Werkudara. Kowe jare mau mbelani karo aku ning kesuwen. Kowe dikapake werna-werna dijotos, ditendang, dibentang, banting dikeprok-keproke awakku. Aduh lara tenan Werkudara. Wah iya piye wong lara kok iya minggiro Setyaki tak oyahe wani tak sio karo guruku. Wah Setyaki tak banting mutar Setyaki dibanting doyak. Apa kowe lila? Apa kowe ikhlas nek bapak gurumu Begawan Durna diajar sampe naik dhewe? Durna iki mrita nyolong
berbekal marang komandange Begawan Durna. Lah kok dadi Mendika Swiawiyah karo Setyaki Daya, Setyaki Daya pateni. Wah, bungke. Durna kuwi wis menangan Setyaki, ha. Wis dadi wong dokjeng, ha. Kowe ora ngerti kowe diincem karo Werkudara. Kowe dioyak karo Werkudara. Canda karo Werkudara sabetke. Berbatan sumir kuwandamu Setyaki Marti, Durna tentrem, aman. Aja mbok anggap aku wong loro saudara telu saurupan. Najan Werkudara kuwi wong Pandhawane dheweke tresna karo aku mergo Werkudara ki nganggep aku ki bapa gurune, nganggep aku ki bapane. Mati kowe, mati Setyaki. Setyaki mati, Durna ora ana ing bakal wani tumandang utawa njotos karo Begawan Durna. Tentrem uripku ner ing Sambikala, cinakerna kanugrahaning para Jawata. Amin, amin ya rabbal alamin. Apa Mbah kok bengok-bengok? Ora ngopo-ngopo kok nangis. Mesti arep jotosi aku ta kowe. Alah. Ketara akikmu tok walik kabeh. Njotosi mengkari perkarane kok. Kowe mau kok ngrasani Majelis Setyaki dipateni bapak iki perkarane apa? Setyaki nglabrak aku. Terus bapakmu ngewangi aku. Terus bapakmu tak kongkon Werkudara, Setyaki pateni. Setyaki Daya karo Werkudara. Apa ora seneng atine mbahmu? Nek Majelis Setyaki mati aku ora trima. Nek ora trima terus? Aku njotosi wong sing dadi tok sumbering perkara nganti dadi jalaran Majelis Setyaki tekaning pati. Maksudku maksud lu aku sampeyan ki pendhita kok dadi sampeyan ora golek dalan sing padhang ning malah sampeyan bujuki bapak supaya njotosi Majelis Setyaki gedene materi Majelis Setyaki nek nganti bapak materi Majelis Setyaki Siwa Ndwarawati ora trima kengko kriwikan dadi grojokan geguyut dari tangisan kabeh mau sumberi saka sapa? Antasena ora maju-maju. Wega Antasena ora maju-maju. Aku takon karo kowe sumberi sapa? Antasena. Sumberi sapa? Malah nangis. Belajar bahasa Inggris. Lah ngopo? Aku wis bengok Werkudara, help me. Kuwi artinya Werkudara, tolonglah aku. Kowe ora paham. Aku ngerti ku wong ngoyak Setyaki kok nganggo helm. Tolong aku. Aduh. Aku biyen mulang kowe kok ora tau mulang basa Inggris to Werkudara. Sopo sing ngajar kowe? Antasena. Antasena anakmu lanang ngajar aku Werkudara. Beda apa kowe duwe anak sing mentolo karo mbahne? Beda apa kowe duwe anak sing tega karo mbahne? Nek cara aku anak kaya ngono ki ora pantes urip Werkudara.
Setyaki. Werkudara ki mateni anake dhewe wis Mentala, mergo anake dhewe wis wani mulasara karo mbahne. Mati kowe Antasena. Mati kowe kena mati. Ora bakal iso urip, kowe mesti bakal tekaning mati. Mati kowe Antasena. Mesti kowe bakal tekaning mati. Oh, ayo sambata kowe legane atiku. Antasena mati, Setyaki mati. Nek perlu Gatotkaca Antarja gawe pateni karo Werkudara. Sowo ora ngaku ta kepruk raimu. Setyaki wegah aku nang nganggo ngadeg barang ngono kuwi. Mbok tengok-tengok sing apik wae jagongan kok nganggo ngadeg barang. Setyaki. Tangane kok gegem barang kuwi ya. Werkudara. Jaluk ngapura. Aku mencolot ora ngerti nek nibani kowe. Jaluk ngapura. Ora apa-apa. Kaya disetung gegerku. Wah, iya. Terus piye? Setyaki saka kono ngantemi aku. Terus piye-piye? Aku nek tak tinggal ning kene kowe ngoyak Setyaki, Antasena teko Bancan. Aku ngoyak Antasena, Setyaki teko entuk undangan genduren. Brus sampe naik dhewe. Aku kaya ingkung. Wah, terus kudu piye? Aku digendong Werkudara dijak ngoyak Setyaki karo Antasena. Wah, yo. Ini lak gendong. Wis dak. Mergo ora tak gendong aku ngono kasalah kaya ngono kuwi aku gak. Ning ati diajar kowe mlayu aku diajar Setyaki. Kowe mlayu aku diajar Antasena. Aku apa tinggal bulan-bulanan aku. Aku bakal njaluk karo kowe aku slametno Werkudara. Iki kok ora tekan-tekan to Werkudara. Kok mlorot wae to. Lunyo aku kemringen. Dilap sik. Aku nggawa anduk cilik Werkudara. Gegermu ya manyan ya. Kelunyunan Werkudara. Yes. Nah, iki rada kepenak. Yo. Tak oyake. Oyan. Wah, Antasena mati dening aku wani karo mbahmu. Mateni Antasena mateni. Jaluk ngapura. Cengengesan. Lendrange ora bakoh. Ora ngoso to. Ora nyekel iki sing tenanan ndak merucut. Wah, ora sengaja. Untung nang kalen ora ana banyune. Aku tiba kok mak telepek ngono. Wah, wis gak doyak. Yo. Tak oyahe. Setyaki dhisik apa ta dhisik? Wah, penak sing endi? Ambo aku ora tau ngrasake kabeh.
Sentyaki ta oh ya saya Antasena Werkudara Kesamang Antasena kekayang Antarja melu-melu Werkudara telat marai kesel Antasena Setyaki Gatotkaca modal luweh kapok kowe bapakne wis nesu ngono kae Buanting bet modal luweh keseron ora bapak mau lembanting nek mati tenan oh. Isih urip Mas isih kok ngerti wong urip karo mati ki anggere diabapi raine dhek mesti bales ngabapi rasa Kang wis satriya tenanan kene kaya aku guyon ra apa-apa. Lho. Semarang pripun Kakang Dono mundur sih pancen mundur sih Sireng soto Kurawa Gambaongke Merut layut sagung praratu Sang Swatama Werkudara nggih Arjuna kula maring ardhawu Antarja wonten timbalan pancen sengaja lancur Pandhawa mindakar parang ngadhep mung Antarja. Merga iki ana sambung rapete nggone ngupaya reruba pepanggil panyuwuning sawarga Prabu Yudhistira. Ya. Nggone para Pandhawa kinen yasa utawa mbangun wujuding Pandhawa apa Prabasuyasa ya Prabayeksa. Werkudara. Nggih. Gandeng ingkang jaga wujuding kayu jati. Pelet depet sembur kuwi kadangmu tunggal bayu ana ing gawa Sela Mangling Maswana marang Gajah Setubanda nyuwuna ngambil kayu jati pelet dukut sembur mau yo Arjuna wonten maring adawu munggah ana ing kayangan nyuwuna ngambil gandhik marila watu cani kelawan gilingan mas wondene Antarja manjing kedung tuntung sarana marang Nalendra ingkang wujud baya aran Prabu Sayung Sari nyuwuna ngambil wedi malila kala nuna ngestaken dawuh perkara kasembadanan ora tak pasrahke marang adiku lanang sakarone apa dene anakku jangkar bumi nggih ngestaken dawuh mangkatku hapan bidal kula benjang menapa dina iki uga
yen wis entuk gawe daya-daya kundur marang Praja Ngamarta ya Dimas. Yo Kresna kakangku njaluk pangestu. Koko Prabu nyuwun pangestu. Wah Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya dicacing iki. Mapan wonten ing guwa Sela Manglek. Sinten ingkang gamadaning guwa Sela Manglek wonten wujuding Dwi Pangga ingkang gong ngaluhur hanggegirisi. Nadyan wujuding Dwi Pangga, nadyan wujuding gajah, parandening sak mangke pepethinganing Dwi Pangga, pepethinganing gajah. Krana klebet putranipun Siswa Sang Hyang Bathara Bayu. Kadang tunggal guru dening Sang Bratasena aran Gajah Setu Banda. Ora sajukana dengleng mapan wonten sak ngajenging guwa Sang Gajah Setu Banda. Nalika semanten sineba sangganing para gajah wana ingkang kathahipun kliwat saking kawan dosa. Dadya bubar punang Dwi Pangga Dewi Mulat. Rawuhipun satra ing nunggul pawangjang Jodipati Raden Harya Werkudara. Dadanan rambut paninggal Sang Gajah Setu Banda. Mulat sawanipun ingkang ngrayi. Sigra sareng rupmeng daya nenggih Kyai Setu Banda dadya kumangru jeneng pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Ya jagat Dewa Bathara, jagat pangestu ngara. Weh lah dalah. Lah kok dadi janur gunung kadingaren iki ora pangling kaya adiku tunggal Bayu. Iki Bayu panutup Bratasena. Padha kandirarja sak pratamu Yayi kadangipun Kakang. Yo pamujine Setu Banda kakangku nering sambikala aku ngaturake sembahku katura. Walah dalah tak tampa Yayi, tak tampa gawe gedhening atining pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Bratasena. Apa to kang dening Sang Hyang Maruta nanging Bratasena kuwi arang-arang yen to tilik marang kadangmu aku. Lah kok ora jebul kaya dina iki sira Yayi Prapta ning Guwa Sela Manglek Werkudara yen to pancen siadi darbe panjangka sarta ana pangandika ing bakal mbok aturake marang pun Kakang ana wigati apa? Setu Banda kakangku. Werkudara piye? Nggonku kedarang-darang Prapta ning Guwa Sela Manglek. Sayekti mung kepengin munjuk atur ngersaning Setu Banda kakangku. Yo, bab apa Yai? Diutus dening barep kakangku ngelingi yen to aku nderek mukti ngawibawa ning Praja Ngamarta. Suwita marang barep kakangku. Mula aneh yen to aku kuwi jejer satriyaning praja, yen to diutus marang Nalendra kudu ngrampungi karya. Pancen bener kaya mengkono. Lah wigatine baru kakangku nampa sasmitaning Prabu Yudhistira Jim
ing nalika semana maringi negara marang para Pandhawa paring dawuh yen to para Pandhawa kinep bangun ya kuwi pendhapa Praba Suyasa ya Praba Yeksa ingkang dadi tilaraning Sang Prabu Yudhistira mongko bareng-bareng kakangku nyuwun priksa karo Jim Yudhistira paring dawuh yen to wewangunan ingkang dumadi ya wujuding Praba Suyasa ya Praba Yeksa kudu nggunakake wujuding kayu jati pelet deket sembul monggo dawuh Kresna kakangku ingkang nunggu wujuding kayu jati tanduraning dewa mau Setu Bandha kakangku mula wektu dina iki nggonku sowan ana ngarsaning Setu Bandha kakangku aku nyuwun lilaning penggalihmu kayu jati pelet deket sumur hingga mapan ana ing guwa Sela Mangleng kene bakal tak boyong marang Praja Ngamarta Setu Bandha kakangku Bremara mangos wong nyong ambrangangan kati karunaning kasose ngomong yen ing marga memalakung iladal Werkudara Setu Bandha kakangku yen satemenipun Kakang ora bakal lila maringake merga pun Kakang kuwi mung didhawuhi supaya tunggu kayu jati pelet sembur ing mapan ana ing Guwa Sela Mangleng jalaran iki tanduraning para Jawata yen to ngantipun Kakang maringake kayu jati iki ya to yen to para dewa mengko lega penggalihe yen to nganti ora dadi keparenging para Jawata apa ora pun Kakang yang bakal nampa pidana yen pancen ana dukaning para dewa kaya aja nganti kelepetan tetusan kowe matura marang para Jawata yen to ingkang bedol sarta ingkang negor kayu jati pelet deket sembur mau Werkudara dosa lan cilakane bakal tak sandang aku ora bakal wegah yen pancen niatmu kaya mengkono pun Kakang ora biksa mambengi marang keparenging si Adi adiku lanang tunggal guru kelawan pun Kakang nanging pun Kakang ora wani ngagro-agro kelawan nonone kayu jati pelet deket sembur yen si Adi kepingin boyong tegoren dhewe boyongan dhewe pun Kakang ora melu-melu pangestumu tak jaluk sing baku entuk lilane Setu Bandha kakangku untuk parilah ingkang ngraka Sang Gajah Setu Bandha sigra manjing pepekaraning Guwa Sela Mangleng wonten wujuding kayu jati pelet deket sembur ingkang ngagenge 7 prangkul parandri samangke Raden Werkudara sigra angempakake tirta rasa kundha eling-eling lamun dipun awatek wujuding tirta rasa kundha kekuwataning Sang Werkudara wuwuh 800 gajah jinandak ponang kayu jati pelet deket sembur binedol wani binoyong wonten negari Ngamarta